Hei, Narasoma. Arpo kue pinteron joro langit, Narasoma kue putraku tekse kue anakku. Ing mongko Narasoma, sira ingsun gegadhang, ingsun dawuhi enggal sambut silaning akrama. Yen wis sambut silaning akrama tumuli jumeneng nata. Ning piye nyatane? Jeneng sira Endo. Jeneng sira Mopo. Semune kowe ndaga dawuh panjenengan ingsun pedhak apa? Kowe nyembah, nyembah kowe dedepe ana kersane wong tuwa yen mbok wabang-abang lambe. Eh, Narasoma, timbang kowe nyepet mripat gawe reketing negara, ora manut karo wong tuwa. Becik semingkira saka negara Mandaraka. Kumaliang pindoro naking kabuncang aduh babu raga neng sun do dewa tatara kung ngayom mono mringtase kang nandang kaswase. Kakang Mas Narasoma paduka aja jengkar ya Kakang. Ayo tak dherekake kundur marang Praja Mandaraka Kakang. Inggih Raden. Ketingalipun ingkang Rama kala wau aradi kladuk anggenipun paring duka. Nanging Raden, sasampunipun kagalih kanthi wening sarta kapitang kanthi jangkep, Kang Rama inggih nglenggana bab menika. Pramila Raden, sumangga kula dherekaken kundur. Raden, kula pitados Kang Rama mboten badhe paring deduka malih. Raden, adikku di, adikku wong ayu, adikku wong manis, Madrin, sarehno atimu dhisik, aja tamang-tamang tangis. Iki ana tengahing dedalan, kaya ora prayoga lamun dinulu ing liyan. Wopatih Mandradenta wonten timbalan iki ngadhawuh Raden. Sejatine dununging kaluputan iku dudu Kanjeng Rama, nanging ya pancen aku kang luput wopatih. Sabab Kanjeng Rama mono wis lalu yuswa, tegese wis sepuh. Sing mestine wae darbe penjongko lan kekudangan maranata putra. Iki kaluhuran dawuh paduka Raden. Nanging mengkene ya wa, upama aku darbe penjongko rak ya ora luput apa pati. Liripun kados pundi Raden? Cetane mengkene. Nadyan aku iki putra ratu wis cetha bakal nglenggahi
dampar ke Prabon peparinge Kanjeng Rama Prabu. Kuwi rak bab perkara kamukten sarta kaluwihan. Nanging yen to bab perkara katresnan tegese jodho. Rak mestine kudu aku dhewe sing netepake. Tak ya ngono to, Wepati. Inggih, leres dawuh paduka Raden. Pramula saka kuwi ya wa sira baliya sarta matura nang ngersane Kanjeng Rama Prabu wutuh apa atur kuwi iki. Dene aku paripaksa bacotake apa niat krenteke ngatiku sarta aku suwono pangestune Kanjeng Rama Prabu lan pandongamu sing tak suwun ya Wepati. Aku nderek ya Kakang. Kakang Narasoma aku ora bisa pisah karo kowe, aku nderek ya Kakang. Yo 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 adik wong ayu. Madrim pun Kakang ora kabutan. Yo mung mengko aja ngripeti lho, gedene nganti rewel. Wong kowe ya wis dewasa. Iya Kakang. Wepati, maksa budhuwa sak pungkurku praja Mandaraka. Inggih Raden, sedika dawuh hamung sungkem kula ingkang nderekaken jengkar paduka Raden. Kadang mupot warang dena betek kong Madrim, ana dawuh apa Kakang? Supaya kowe ora ngribeti lakuku. Siadi kene, tak sinyetake manjingna jroning kalpika. Iya Kakang, ngestake dawuhmu Kakang.
Kleng ngramyaning kang sasangka kemenyar mangrengga urung puri. Mangkin tanpa siring alep ingkang umah mangkin tanpa sing ngalepeng kang omah masrengmu ing langit. Masrur muruh ping langit tekiwan sarwa mani saksat sekar sinu ciumban anu mati nyemas Marmolangen yang noto Duryudana Pitono bebuka purwaning carita
caritane kang ringgit purwa purwaniro carmo tekse wanulang kang cinurek tinatah sinengging rineka janma jamaniro para wali olah mangolah reng agama gemaning budi luhur kelir gidelar pindari jagat gumelar gelare awarna putih putih ingkang mengkudi suci jagat iku sipate suci datan kalepitaning dedusan anane dosa merga saka kale manungsa blencong minangka kepadan pindane oboring jagat surya candra lan kartika gedhok keprak ibarat keketeking jantung genting miwah sinden sesendunan kegambarane lelagoning urip bungah kalawan susah dalang kinarya utusaning Gusti anyolahaken wayang wayang werdine kegambarane ngawurip bungah lan susah ala lan becik pramila kegambarane carita sedalu pansayekti ya mung loro bener luput ala lan becik sapa kang disik ala ing kono wayune bakal sirna sirnane wayang rampung kukut lumebu ing kotak tanpa beda manut uga mengkono mung bedane yen wayang mlebu kotak sesuk bisa dianggo maneh nanging yen to menungsa wis mlebu kotak bakal antuk pengadilan suci saka Gusti kang murping dumadi ngunduh wa ing pakarti liding dongeng ya ing kono mau menungsa bakal ngerti lan weruh yen to derajat pangkat bondo dunya wis ora aji sing aji kejaba mung amasoleh budi pekerti kang murakapi marang sesami anenge pun dita kang kae ku ati dasa purwa eka sawijadi luwih dasa 10 purwa witan senadyan kata titahing dewa ingkang kaungkulan ngakoso sinungguh ing pertiwi kapiting samudra laya kathah ingkang sami anggona raras parandene tatan kadya ingkang ginupit ing mangke muhung gumelaring praja mandura ya negari maduretna werdine negara kebegan pemanis pramila kinarya pambukaning carita pantetela negari mandura negari kang ageng tur inggih agung dasari ayom tur inggih ayem pramila senebat negari ageng karana jembar tebane gedhe wulu pametune kang sarta pinter-pinter kawulane turta lumintu penguripane negari mandura dumati saking daratan lan samudra pramila sugih supitan sungapan kang sarta bandaran ageng para nakoda kang samlampah dagang lelayaran siang pantoro rastrian dalik diri anglur sulung tanono kendatilah petebi sang sayane margi para mung tani samya mungkulatul yang telaten gini romolah pasiten teman bumi cengkar dadi subur lemah grasak dadi mawur satemah opo kang tinandur sempulur tangkara tumangkar kawuryan dadi pari polowijo karang kitri tuwuh hambiyet woi kaya manglung-manglung wit witane ingon-ingon orojo kaya pitik iwin tanono kang kinancangan yen rinlak laring tangunan wanti suri bali mring kandhange dewi-dewi duk samono datan ono carane kandangan ku kinancing palang karana tebih tindak durjana juti yen wanci ratri lamat-lamat kapiyarsa suwaraning puji sesanti mring Gusti kang maha suci matelaken kalamun keh kang samyo ngrasuk agami senadyan to werna-werna agamane beda-beda tata carane nanging tetep nyawiji guyub rukun kajen kinajenan daya dinayan datanana kang diya diniya sarta cacat kinacat sedaya nyawiji ngluhuraken asmane kang maha suci datan ana kang rumangsa bener pribadi karana wis padha eling kalamung ta panembah lan pangibadah iku mujudake rasa syukur marang Gusti kang maha wikar dudu garan mrih rusakin bebrayan lasing tentu wayang kang ngrenggani praja mandura menang kinocapna mapanasana pilahane dewi-dewi yang tahu itu raseksa ketek praguso pendito peparap dewa wisik yang tahu itu dijuluk
sinten to dosa nantaliro dosa 10 nama mestani jejuluk Maha Prabu Kunti Bujo. Prabu Kunti Bujo jejuluk ing Sang Prabu Narendra Agung Benetara Anggung kinasian dewa kinamulen poro widodari kinasek ing sasomo luhur datan ulung lian datan kasori sesami apa telah labaning senoro noto subuh gomong kang kalupan sung sandang wong kawudan sung teken wong kalunyon parik obor wong kapetengan sung suka wong kang nandang prihatin yento gindungo yaring jajan huring keprabon kaya-kaya seratri tanono pedote penunggal kang hamur weng kondo lu jari respati manis yang noto kepanyos sini moko ing setinggil benar puroto lenggain dampar tento kang naripik ing kencona sesemek tabut perang medhani sinebaran risah jebat kasturi kasih liring sanira ngambar gandar ngebeki pasewakan tindak kirosri noro dipo kahayap polo biodo ketanggung manggung joko paloro-loro ingin sama ngambil pocoro banyak dalang sawung galing harto wali kokat sumas dwi panggung kang sarworo mo maksih jinajaran poro kenyos kamar lajur sisih kang ayu-ayu warnani melok-melok medanani rompiok sesinomi apantes to karyo bronto lasin tento wengkang kepareng lenggah mungbing ayun tuhu puniko sang narpat mojo pambayun manduro satrio kadipaten kang kekasih Raden Haryo Basudewo bagus warnane pitekso teteki dasar mumpuni ing reglari yudo turto sekti mondro guno jayeng palugon lenggahira mengkeraken ingkang rayi ingkang angka tiga satriya ing kumbina kekasih Raden Haryo Prabu ya Raden Rukma bagus kadu wingit pasemone bangkit hamomong sagung kawula tasih kang minangka pamekasing pasiban putra Maruju Manduro satriya lisan pura ingkang kekasih Raden Haryo Ugrasena ya Haryo Setyajid lenggah tungkul hamari kelu yayah konjeming bantul wedanane ing nguri pepak andher kan samya sumewu bludan dumeking tatak arambat jejel riyel arapet pipit atung pang dengkul ngai parantine rep sidem permanen tanono kang samya nyabawa sadaya hamung kentos sabdaning Sri Naranata jroning pasuwakan Sri Naranata mung menggalihaken kae para raja Narpati ingkang samya ngayonake putri Sekarkedaton Mandura ingkang asilih kusumaning ayu Dewi Kunti Palibrata ya Dewi Prita legek jroning penggalih Sri Naranata teng Mandura pitung panduratan datan kersa ngandika tumungkul kawis tingaspot kalamunta cinodro Sri Naranata meger-meger yayah tugu sinukarta teka kaya ta mangkana pangluyutane wardaya Sri Naranata ingkang dereng kawijining lesa
Niring bulun kapuro barisan moro beng rapsahana nengka yan kanang sing dase mawe duka sawe kum kum maksiring gelahan maksing oreng gelak onlen tekanan pamut jueng oong oong wari jemnaya kengrat tutengrat utomo Tomongan gua manugrah eng, eng seswang suatong otong. Manugrah heng lenses wosoko pengkang kosino moyo engkang kosino moyo I'm
mangkyo darajate praja kawuryan wasanya pruri Upara karana tanpa palupi atilar silas tu ti sarajana su jana kelu ka lu kala tida tidem tandaning du mati oh arta yeng radening karo panrupi to om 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 Ratu ne ratu tomo patie pate inwe pranayaka tiasra Arajo kurung panekare bete-bete parandene tantati Om paliyasing kala bendu Saya antara rupi tokang
ngeribeti beda-beda hartane wong sak negara katetangi tangit ira sira kang parameng kawi kawirting yadu kita taman ing rewi rangi deneng upaya sandi semaruna anarawung tangi murmanu horomet pamrih melek pakule temah sirna ing karsa tanpa weka ya jagat Dewa Petara ya jagat Pramudita ya wangsuk semua kawekas muga ngayomono sagung para dasih miwah kayuwanan ingsun putrane ingsun nggih kula Basudewa lawan sira Harya Prabu apa dene sira nggih Ugrasena kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhewu Kanjeng Rama Prabu kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhewu Kanjeng Diwaji nuwun wonten timbalan iki ngadhewu Kanjeng Rama Prabu kula marmane pasir dan waduh sunawi cerak sun araketake jroning pasya makan agung iki ana bab kang wigati kang nedya sundhawake marang sira kabeh. Inggih Kanjeng Rama Prabu mugi keparenga paring dawuh kula namung ngulungaken jangga nelingaken Karna Rama Basudewa. Ingsun mundhut pawartane apa wasana Narendra kang bakal mleboni sayembara pilih kang minangka sarana jatuh kramane Kadang Unom si Kunti Taribrata.